panjenengan kula lajeng lenggah wonten pernikahan sakawi dipunaturaken matur nuwun. Mugi wati-wati mongso kala bawaking kodrat panggih samojo pinanganten sekalian ingkang mastuti ilo-ilo jaring para kila ingkang jinepana ing angin cinanggi ing awian saha nurat edi endahe budaya luhur budaya kang ateges budidaya saking osine pegalih wangene luhur pengkumer disalin taker itu wujudan utama kawistingan pinanganten putri wis jengkar saking sasana lenggo kakang tidine parebaing pinanganten tumuju wonten papan sinenger saha sasana panggi salebetipun panggi kawistingan pinanganten putri sampun jumenengaken pinager jumenengaken dening pinanganten kakung laju aku bengi kaping 3 monggo dadya pralambang nggih Mas sawise gebegyo wonten alamun kebenaran aku pinanganten kakung saged minangka dados punjering bande wis kawistingan pinanganten sambit wis jajar sumanding loyo pinanganten sambit pinaringan sekor sakepul diulang sekor sakepul ugi pinaringan unjuk tirta benik monggo dadya palambang Gusti kantuk nugroho saking ngarsanipun Gusti ingkang Maha Welas kuwen Maha kanthi lulus raharja panggih samojo pinanganten wonten kalbahan mriku kawistingan pinanganten sarimbit sinukupan sindur ingkang awarni rekta dalasan sepa dening romo kadherake keringgih pangajaping sedya mugi bebaranipun temanten saged tansah pinuntun ing rek kautaman pinayungan Budi Rahayu wani marang bener wedi marang ing kawistan kanthi alun lumaksana Sri Atmojo pinanganten kekalih tumuju wonten ing sasana pinajak ya sasana mulya sasana kang kebak kaendahan maneka warni sesekaran dinambaran gesang kamulyan kang tansah dinayuh dening pemanten kekalih dugi ugian kang tinuju nenggih wonten ing sasana lenggo wonten katindakaken adicara salajengipun nenggih upacara perobongan padang tumrawang piapa kobor sewu
katon moyo pejane temanten saya upacara klobongan kapurwakan kanthi upacara blodho timbang upacara blodho timbang ya timbang pakon Kanjeng Rama Supriyanto animbang bobot bedet bibiripun temanten saripun pinanganten kakung Kang Mas Bagus Ambarwani geno sangi pakapan wonten jeku sisih kanan kusumane ayu Fadia Cindy Satyana Putri kapan wonten jeku sisih kiri Bapak timbang nemu pasumun bilih Kanjeng Rama sampun boten beda-bedakaken antawisipun putra mantu saha putranipun piyambak sedaya kawengku kados putra pribadi Pelajaran makani upacara tanam jeruk upacara tanam jeruk Kanjeng Rama Supriyanto Rangga-rangga laket nastonipun kekalu wonten pamidhanipun pinanganten salibin Loyo kanthi lafaz Bismillahirrahmanirrahim kanthi dedonga nandur pisan kanggo selawase ingkang putra kemanten salibin pun lenggahaken damparinengga ing sasana suka tandha yekti kalenggahan menika kemanten salibin sampun sekaten ngaluhur kawisuda wimbane raja sedina ratu Sragen pelajaran lampahing upacara kajar kujur tanpa kono kajar kujur tuna sapadan pisana biyen wong liya saiki dadi sedulur makarya lancar muga-muga rejekine ugi tansah mancur paribasan kaya pancene namudha ana ing glojo kang sedudha kang rina wengi tanpa wiratos diri kacar kujur kedadosan saking pirang ratus sinulang sugeng kala jana isinipun beras kawat kacampur artone jantrik mulya kasuntak wonten pangkura temanten putri kang minambaran sindha kacar kujur ugi nemu pasemon bilih pinanganten kakung paring Brakaya temanten putri ingkang sakejipun Brakaya kala wau sawetawis pun dipaten Rama ibunipun Pas manten saged wangsul wonten paring sanawi sampun cekak Puno lampah upacara kajar kujur tanpa kaya pun lajengaken lampahing upacara dahar bunga jenar manca manuk bunga jenar manca manuk singangsa janur kuning minangka pertaning pengayoman bulan dinolang mengkuati bilih beberanipun kelanten salibin saged tansah sih pinasihan tresna tindresnanan ngabdian kasutya ing aradan boten keping kabusaranipun ugi saged mantasi sedayanipun sesuai request ya.
sebelumnya dia tahu sudah masa mau bismillah Oke, satu sampai ibu-ibu sehingga ibu Bapak dia sebelumnya ya konsumen bismillah dulu tersalibun barokah sambung alhamdulillah saat ini saya ikut mundur kali-kali itu sambil itu dibun songgo selalu sambut cekat masih pun sakit baksul wonten matang sakawit Wahai upacara dahar budo jenar monco manten loyo praten saringgih pinaringan unjukan terto mendhet ingkang ijin saking kendi pratala supaya mampu mangkita muga cumakahing pangkat saringgih sawargi-wargi saged kanthi wening manah miwah meneping kalbu satemah amanggihaken ayo miwah tetep Mas Manggulu angkat kamera Manggulu dua-duanya ngangkat kamera ini salahipun Ati Joro Mama Pisang kangge cakepi Adi Joro Sumber